Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwaksih katresnan Mugi tansah meta umantu kajiwo kasaliro dumateng panjenengan sedoyo dalasan guru sumrambah luargo waradin sagung dumadi widodo miskolo lulus raharjo nuwun. Katur dumateng sesepuh, pinisepuh, ingkang tansah anggung mestuti mering pepoyaning kautaman, ingkang tuhu kinapekten. Para alim ulama, ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci, ingkang mulyeng budi. Poro pangemban pangebating projo ingkang dados pandam pandamipun poro kawula dasih ingkang tuhu pantes sinudarsono poro tamu kakung semawana putri ingkang tuhu pantes nampi pakurmatan. Langkung rumiyin sumangga kula hadiraken pamunjuaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kegiatan kawulijengan saha kabagas kawarasan. Satemah panjenengan sedoyo dalasan kula saged kempal manunggal tawi pepanggihan wonten ing adicara pengetan ambal warsa negara Indonesia ingkang kaping kanthi suka dalah pasuki. Para rawuh kakung sumawon putri ingkang kinurmatan, merdeka, merdeka. Sumangga panjenengan sedoyo dalasan kula ngraos syukur awit para pahlawan anggen perang kalian Walanda saged manggihi kamenangan satemah negara Indonesia saged mardika kados kahanan ingkang megaten tentrem ayem makmur lan santosa. Kantun panjenengan sedoyo dalasan kula nerasaken nopo ingkang dados pangajab para pahlawan ingkang sampun seda. Sumangga dipunisi kanthi kesaenan kangge kemajengan kawilujengan saha kamardikan negara Indonesia. Kleresan katiti Suryo kaping 18 Agustus punika dados pengetan ambal warsa negara Indonesia. Sambutan punika saged panjenengan dipun ewahi utawi dipun modifikasi kali kahanan ingkang sak menika. Merdeka, merdeka, merdeka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.